Para pamirsa, kadang tani ing laladan Girimulya Kulon Progo wiwit nanem cengkeh malih ing pekawisanipun ing pangajap asil panen sae saengga saged kangge nambah wulu. Rikala taun 1970-an inggo taun 1980-an, laladan Kulon Progo kaluka minangka punjering tanaman cengkeh. Rikala semanten usaha budidaya cengkeh saged dados cagaing gesang warga masyarakat. Emanipun taun 80-an regi cengkeh dados anjlok namung gang 100 rupiah saben kilonipun. Usananipun kathah taneman cengkeh ingkang namung dipun jaraken kemawon kepara wonten ingkang sami dipun pejai. Ananging kanyoto ing laladan menika wiwit kathah warga ingkang lajeng nindakaken budidaya taneman cengkeh malih ing pekawisanipun. Kawuningono bilih wiwit taun 2000 gangsal sampun wonten gangsal ewonan wit cengkeh ingkang dipun tanem lan sak menika sampun wiwit mawah malih. Pangajapipun kanthi saya mekaring taneman cengkeh ing laladan menika saged mangsulaken kajayanipun asiling taneman cengkeh ingkang wusananipun niklaken kararjaning kadang tani. Hendri Saputra lan Abdul Rohim Asung, Palapuran.